Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, la haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Ibu-ibu, mbak-mbak, adik-adik dan sedherek, monggo kita ngaturaken rasa puji syukur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amal pisaning rahmat lan pitulungipun Allah, kita ditakdiraken saged rawuh ndonga sesarengan, ngaos sesarengan. Mugi-mugi langkah kita sedaya saking griya niku dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Lan mugi-mugi sedekah kita apa jenenge betul apa Mbak? Bungkusan. Mugi-mugi diterima dening Allah. Allahumma amin. Niku wis sedekah kita. Alhamdulillah. Shalawat ugi salam mugi-mugi tetap kalimaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Alhamdulillah. Ibu, kalih monggo disambi tak wonten nggih. Nggih. Mungkin nek kira bungkusane nggih tesih, tesih. Kula malas pantun riyen nggih, Mbak. Nggih. Bapak iki main-main maca pantun nek ning TV. Nggih. Nek pantun enggak? Panganan apa Bapak pantun iki? Ngeten nggih. Maem duren kalih ngombe dawet ayu. Cakep, kan Mbak kula bareni. Maem duren kali ngunjuk dawet ayu. Cakep. Ibu-ibu, mbah-mbah yang keren, I love you. I love you apa Bapak? Ini maksudnya Mbak. Mangan duren karo dawet ayu. Lah, ibu-ibu, mbah-mbah yang keren-keren ku hebat. Jenengan malam-malam pun disempatne mriki, siang-siang pun panen jagung nggih. Terus waktu sing panen jagung, sinten tahu? Baik, pun capek-capek terus disempatne mriki. Lah ngoten niku namine keren utawa hebat. Tepuk tangan buat alhamdulillah. Lah kula matur I love you niku I love you apa, Mbak? Tresno, sayang, sampai setulus hati. Alhamdulillah. Iya nek sayang lho Mbak nggih, direwangi melek mriki nggih, ngaji direwangi ngantek beto. Napa Mbak bototan apa pelangan apa niku napa? Nggih. Sampai ngaji ngoten niku rumangsa kita sebagai rasa sayang kita mugi-mugi sayang tresno I love you kita sedaya bener-bener dados sedulur benjing wonten surgane Allah. Allahumma amin. Dadose ning donya ya awon ngaji bareng muga-muga benjing nggih awon teng surgane Gusti Allah. Dadi nek surga niku tempat ingkang penuh kenikmatan, tajrimin tahtiyal andar, mengalir di bawah sungai-sungai. Lan itu gambarane surga. Nah, alhamdulillah. Pripun semangat Mbak tesih nggih? Monggo sik maos selawat nariyah nggih Mbak sing gampang. Selawat nariyah. Allahumma sholli sholatan saged nggih? Monggo. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illadhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil hawaiju wa tunalu bihil raqaibu wa husnul khawatimi wa yusal sokomamu fi wafihil karimi wa ala alihi wa sahbihi kulli
rabbil alamin. Ingkang kita waspaun namine sholawat narian niku artine panas semangat. Berarti nek mau sholawat narian niku tambah semangat. Allahumma amin. Kan semangat nggih, Mbak. Pun ngatur riyen nggih. Mengke griya mawon sarene nggih. Niki melek ngaji. Setiap langkah jenengan saking griya niku dicatet dening Allah sebagai amal soleh. Di ngapura dosane lan diangkat derajate ing ngarsane Gusti Allah. Sampai Rasul niku matur, para sahabat nek sampai mlaku-mlaku enek taman surga ampirono. Taman surga niku napa ya Rasul? Taman surga niku nggih majelis zikir lan majelis ilmu. Alhamdulillah. Wonten tegese Rasul nek gambare ngeten iki kita ndonga sesarengan ngarani taman surga. Taman niku apik napa mboten, Mbak? Sae, taman niku sae indah. Lah niku digambarne tempat ingkang sae. Lah nun sewu kita niki kula ngaose nggih nika hayatan barokatan wasaidan. Apa to Bapak? Ngoten ya. Hayatan niku urip nggih nggih. Barokatan sing barokah, wasaidan sing bahagia. Nun sewu sedaya tiyang kita pengen urip seneng bahagia apa mboten? Nggih pengen nggih. Mung siji tok sing gak pengen nggih. Wong sing mboten genah nggih. Nek wong sing genah pengen urip bahagia. Wonten lan urip barokah. Barokah iki apa? Ngoten nggih. Barokah niku dene ngarani tanzidu bil khair, bertambahi kemanfaatan. Dan piye to Mbak ben uripe aku ki bahagia seneng lan apa barokah ngoten nggih Bu? Nah niku ngoten to. Monggo kita mikir lah konsep agama sing pakai konsep agama nggih, mboten konsep yang napa? Mboten agama. Sing dipakai konsep nggih iku qalban syakiron. Napa Bu? Qalban syakiron ini ati sing saged bersyukur. Napa? Ati sing saged bersyukur. Mboten otak lho nggih, mboten bokong, Mbak. Napa ati niku nggih teng pundi kita. Teng dada napa teng bokong? Ya ati ku ndruwedeg mosok disekel bokonge Mbak aku kulit. Sing disekel pundi kita. Dadane nggih. Ben dodone awake iki seneng nggih niku didamel napa qalban syakiron atine saged bersyukur. Bersyukur niku nek secara lisan ngucapne napa alhamdulillah. Lah secara nek atine niku rasa suwen nrimo legowo ikhlas dumateng karunyane Gusti Allah. Monggo kita telusuri. Kita nggih priyen lak mboten wonten nggih Bu, Mbak. Awak dhewe dilairne ning donya, diparingi awak lengkap. Nggih to, paningale lengkap to Mbak, saged ningali ijo-ijo to nggih. Iso ngingeti langit, iso ngingeti lampu, nggih to? Lah terus diparingi hidung nggih to, hidunge macam-macam to. Lah saged ngamambu macam-macam napa Mbak? Bau. Saumpama irunge awake dhewe niku Mbak, mboten saged mambu napa pripun? Jenengan diparingi ambune soto, terus diparingi ambune telek. Kira iso bedane pripun kira-kira? Lah, nggih to, kita iso pele enek bunga lah. Makanya nek diparingi irung, nggih ngucapne napa alhamdulillah, diparingi nafas. Masya Allah, kula ini ngertos ning rumah sakit ngantar ning Mbak Usop nih. Ya Allah, jenenge tiyang nggih. Nek badhe bernapas ngoten niku lho. Ngoten niku apa? Pakai tabung oksigen. Masya Allah. Karena moto napase napa bermasalah toh. Lah kita diparingi napas gratis. Alhamdulillah. Nek kita angen-angen nggih, diparingi suku nggih, Mbak. Saged mlampah toh. Alhamdulillah, senajan diuk-diuk, senajan ngajak linu-linu titik bapak didamel ngaji. Alhamdulillah. Ngoten to nggih. Terus Mbak sinten Mbak Sumati kemarin tak pernah sakit nggih. Yo rasane saged bedane nggih.
rasane lara penyandang waras saiki iso waras alhamdulillah. Tiyang niku saged ngrasakne pentinge sehat menawi nek pernah ngalami sakit. Dadene sakit niku nggih wonten manfaate. Nek waras saged bedane bedane nggih alhamdulillah. Lah kita diparingi anggota tubuh lengkap sak gunane. Nun sewu, Mbak. Saumpama irung niki kira-kira madhep ning dhuwur kita kaya ya kata nggih linggo nggih saumpama kuping iki nek bathok ngoten pripun ra ya lucu nggih kita lak jalengan-jalengan ngoten to nggih lah kuku niki lho Mbak kuku niku nek diparingi duwa terus ngoten ki ora enek alat nggo motong kita pripun lak bingung nggih cukup barang lak nyowokrok pundi-pundi lah niku pun diatur dening Gusti Allah. Maka kita diaturi bersyukur. Lah syukur niku gawe apa? Ngoten nggih, Bu? Hakikat syukur niku didamel ibadah. Ngoten nggih, ibadah contoh ngeten iki, jenengan ngaji ngono mriki. Kita sholat bareng, sedekah. Lah ngoten nggih, teng sedereke sae nyopo niku namine bersyukur. Kita berbuat apik dumateng tiyang niku nggih bersyukur. Lho Bapak, kadang aku niate apik, tapi wonge gak gelem lho. Lah, pripun ngoten niku, Mbak? Nek wong apik di apiki, nek wong elek dinapane, Mbak? Ya elek mesti eleki di apiki. Nek wong apik diapiki niku lumrah, tapi nek wong elek kok diapiki, berarti kita niku wong apik. Saged dipahami? Nek wong apik diapiki wis biasa, tapi nek wong elek kok diapiki, berarti kita tiyang apik. Ngoten saged Maksud tadi saged dipahami? Insyaallah. Jangan-jangan nggih. Untuk enak oleh laku ngidul, mane ngoten. Mane wonten tiyang Yutun, monggo ora gelem jawab iki. Palaman tutut pripun nek ngoten jenengan? Mboten salawati nggih, Mbak. Alhamdulillah. Napa niku lho, sampun pikantuk ganjaran. Yutun ayo ses juga tutur to. Yumi ayo ngaji. Gak gelem jenengan. Yu ayo ngaji. Lah ngejak walaupun gak gelem niku sampun pikantuk ganjaran. Sesuk bareng nek. Yu ayo salat jamaah, ayo ngaji. Gak gelem nek pikantuk ganjaran. Sesuk niku diparani. Wis aku kok risih to, wis ayo melok ae. Dike pikantuk ganjaran. Tapi kok nggih Pak saged dipahami nggih? Contohnya ngoten niku. Lah niku amal kebaikan. Tirakat ingkang gedhe niku nggih niku kita gadah ati ingkang apian. Niku lho niku kula praktekne teng pundi-pundi niku. Tiyang niku nek apian teng pundi mawon mesti ketemu tiyang apik. Kon sak kuwatir. Dadi tiyang apian niku sing ganjar, sing bales namung Gusti Allah yang Mbak. Nek kita berharap dumateng manungsa kecewa. Kecewa niku napa, Mbak? Gelo. Ta. Oh, wis tak wae beras ora matur nuwun, tak bapak tuntut. Lek manungsa wonten nggih. Makane kita maringi sinten mawon boten berharap balesanipun manungsa nggih, Bu, Mbak. Tapi nyuwun ridhone Gusti Allah. Ben Allah piyambak ingkang balesane manungsa iki cilik kecil nggih, Mbak. Sing saged bales namung Gusti Allah. Kula ngeten iki terus kowe jangan ciwau, Mas. Kula contohnya kula mawon nggih, pun sewu. Ada kegiatan kula jam 3 dijak padanan blonjo tuku jajan gambar ngaji. Wis mateng disiapne bar subuh. Bar ngoten jam 6 siap-siap ngaji sampai jam 7. Nggih to? Terus sik rohan derut langsung merwiki sepedaan mau ngaji terus sampai ngeten niku. Lah ngoten niku aktivitas nggih. Lah ngoten niku nek golek pujiane tiyang rugi. Tapi sing dipadosi napa? Ridhone Gusti Allah. Nek tiyang nandur pari golek ridhone Allah, mesti metu sukete. Orkestra suket, Mbak? Nggih. Nek kita golek ridhone manungsa, nandur suket, ora mungkin metu parine. Coba ayo Mbak, sesuk nandur Pak suket, coba metu parine mboten?
Bukan impossible. Ngoten nggih. Nek kita golek ridhone Allah mesti metu sukete. Ngoten lho nggih. Tapi nek golek ridhone manungsa, ya entuke apa niku suket tok nggih, Mbak. Nggo apa suket nggih, panane wedhus tok nggih. Tapi ra kena dipangan tok. Ngoten lah, ngoten tegese dalam kehidupan iki ben kita uripe semangat, ben niku nek ibadah niku cari ridhone Gusti Allah. Wonten kok ngaji niku. Ngeten iki nek tiyang ngertos wonten hadise niku kula ngaos niku. 1 jam jenengan ngaos ngeten iki. Ngaos ngeten iki nggih Bu. Ganjarane luwih akeh tinimbang salat sunat 1000 rakaat. Pinten, Mbak? 1000 rakaat. Wonten hadise niku. Lah niku kinten-kinten kula tanggap. Kita sedaya pernah salat 1000 rakaat, Mbak? Iya, sholat tarawih 20 rakaat muter-muter Mbak. Yo iya, saya delosor, saya gumoh. Waken sebabe. Nikone lho salate 8 rakaat, enak cepet. Malah milih ngoten nggih, Mbak. Enek imam salate suwe, Fatihah enak-enak bismillahirrahmanirrahim. Lah atine kapan kita ketemu waldo. Ngoten lagi ta, Mbak? Mungkin apa nih harus 1000 rakaat. Mboten ate kula nggih bener ate yo. Salat tasbih kuwi maksudnya pun berat to nggih ta. Nah, apa nih salat 1000 rakaat. Lah jenengan munggo ten iki sak jam niku ganjarane luwih apik timbang salat sunah 1000 rakaat. Pripun saged dipahami, Mbak? Insyaallah. Ya niku sing matur mboten kula niku, tapi hadise Nah, lah nyapa kok ngontor kak pahalane akeh. Sebabe nek belajar agama niku ibadah kita terbimbing. Ngoten lho. Carane kita nyambut gawe nggih terbimbing. Carane bergaul dengan masyarakat nggih terbimbing dengan apa ilmu. Ngoten. Sampai niku Rasulullah niku teng ngarepe pintune masjid niku ditabrak karo setan. Lho Pak Yugeng. Lho nyapa kan kamu kok tangkane kate setan, Mbak? Nabrak aku iki. Ngono. Sepurane ya Rasul, kula niku wedi sapa? Tiyang gluntung niku lho, tiyang gluntung. Sing pojokan niku wonten tiyang salat, teng pojokan wonten tiyang gluntung. Setan niku lho gak wedine wong salat, kok wedine dumateng tiyang gluntung. Lha nyapa? Ternyata sing gluntung niku Umar bin Khattab ahli ilmu. Lah sing salat teng pojokan niku tiyang mboten ahli ilmu. Salat, lha penting napa kok ngoten? Mungkin nek tiyang sing tilem wau nek tangi nggih Bu. Nah, nggih to. Engko wong sing salate salah wau saged dibenerne. Makane setan wedi. Kok saged dipahami ya? Nah, begitu pentingnya ilmu. Contohnya ilmu nggih penting malih, Mbak. Wong perlu salat jamaah. Nggih to? Imame teng ngarep. Lah makmume sing pojokan ngatur Daud. Bune ra enak sing tengah ngomong panangane opo iki apa pecah sing pinggir dhewe salat kok omong-omongan kan kaya aku lho ora ngomong. Imame mulai iki lho bukan apa to. Wong papat kita kan gak tahu mboten enggak. Kabeh sebabe ora nganggo ilmu. Nek nganggo ilmu sing tak ngatur Daud mampu nggih. Mundurnya di nggih. Imame kan ngetok makduk. Tiba bangun mundur, makmume sing ngarep maju. Ngoten nggih, Mbak nggih. Oleh tempat-tempat ngetok makduk malah muni ambune manane apa? Batal nggih, Mbak nggih. Tenang lho niku. Ya, ngoten niku. Makane kudu nganggo ilmu. Dan Lah artinya nek kita niku saged bersyukur dumateng ati. Lah niku insyaallah badhe bahagia. Lah tatarane bersyukur didamel ngaji, didamel ibadah. Alhamdulillah. Terus nomor kalih ben ati kita niku bahagia, uripe awake dhewe barokah. Nomor loro apa? Model apa Mbak Pak? Nggih nomor 5 lisanan dakiron. Lisan niku napa Bu?
mulut nggih. Tutuk niku didamel dikir. Kados jenengan ngenten iki ngaji niku lho. Jenengan rungokne wae nggih, Mbak. Bu, niku namine nggih dikir. Sautama-utamane dikir niku bacaan Al-Qur'an. Semua isinya Al-Quran yang ini dikir itu ingat dumateng Allah. La abdul dzikr fa'lam anahu la ilaha illallah. Lah lisan kita niku didamel dikir Allah niku mesti roh niku nyambung badhe tenang ranten tentram. Ngoten nggih, Pak nggih? Saestu wis ora usah bingung nek sumpah kok judeg lu rasa nglencer-nglencer ado, Pak. Tambah bingung nggih. Duite santai, lempoh, ngerti lempoh, Pak? Lempoh basa kene apa basa Medi? Kesel nggih. Wis kesel duite entek karepe ben atine tenang, tapi tambah sumpah. Gue mencer neng sarangan, tambah kejegur, maling toko, tambah ngamuk, ngoten nggih. Ngoten niku. Nah, supaya tenang ora usah bingung, nggo ning nggo blonjo ning Indomaret apa tambah entek. Duwite nggih, Mbak, karepe ben seneng. Tambah judeg ben ora sumpah, solusine nggih damel terus kita maca ngaji ngeten iki ndonga. Niku namine dikir ora mesti pas wae salat tok, Bu, Mbak. Tapi setiap saat karo mulut bumbu ngoten niku Allah sing jenengan terbiasa napa ngoten nggih, Mbak? Astagfirullah, shollallahu ala Muhammad, la ilaha illallah. Nek mboten pengen terlalu mikir nggih Allah. Nek saged niku bacaan zikir diserane ning dada sing kiwa, Mbak, ngisor nggih, ngisor niki lha niku nggone hawa nafsu teng niku. Nek kita zikir niku diserane teng niku, niki pelajaran tarekat nggih. Tarekat niku tarekat itu jalan untuk dekatkan diri pada Allah. Lah niku nek zikir mawon la ilaha illallah diserane teng dada sisih iki kiwa niku nggone hawa nafsu. Insyaallah ngamuk hilang. Setan sing bersarang teng awak niku insyaallah nggih hilang. Ngoten. Awak niku tinggene setan saged lewat aliran darah. Tapi nek kita damel dikir niku setan mboten saged napa nggodhok kita. Ngoten nggih, Pak. Dadose lisanan dakiron nggih. Lisan, bibir, mulut, tutuk sing setiap saat damel zikir niku insyaallah ati badhe bahagia tenang lan uripe barokah. Pikiranipun jernih, atine mboten bergejolak. Tapi nek wong niku gak tau pikir, ini enake niku napa niku rakus, pengen memiliki sesuatu, pengen duwe sesuatu, terus pengen otak itu berkeliaran, akhirnya lali bersyukur. Terus nek wong nek gak gelem bersyukur, enake mengeluh sambat. Nek tiyang niku saged bersyukur, lisane pikir, insyaallah ora enek sambat, enake alhamdulillah. Wah, tapi kok udah gimana Ustaz? Yes, pinter. Terus nomor 3 niku wa badanan alal balai sabirun. Menawa awak iki kena musibah nggih, Mbak, gregesi napa gak penak, napa wonten sedulure sing sakit, napa wonten sing sejarah sedo, napa mawon. Lah niku kok kita ngadepi ingkang kita hadapi mboten menyenangkan, oleh duitnya hilang, apa ngatane nggih balak nggih. Ngoten niku nek kita babana kalbari sabiron, kita sabar nggih to, insyaallah ati nggih tenang. Iku untuk akhir Bapak. Ngoten nggih. Carane piye? Carane ngeten. Awak dhewe angen-angen. Oh iya ya awak dhewe sik lahir iku ra duwe apa. Saiki duwe apa. Kok dene iku dijupuk dening Allah, ya atine legowo. Kabeh ku namung titipane Gusti Allah. Ngoten nggih. Nun sewu. Kita niki saumpama sing gadah sepeda motor ten Dio 5, kita nek sedo dipotong mboten, Mbak? Masuk kuburan. Mboten lak medeni nggih.
Ya, Pak Lima yang ngetoknya tengah ngarepe asap lebih kan, buat ditumpahin cengklah anaknya pangsel, gitu. Ya, makanya nek wonten sesuatu sing boten nyenengne, ben awake bahagia, nggih niku ati kita sabar. Sabar ki apa to Bapak? Ngoten nggih. Sabar niku nek carane gampang ya, kuatne, ditabah jenengan ngeten iki. Ngeten iki nek boten sabar lho, Mbak. Sampun ngadeg jenengan. Wis ngikrek turu ya, Mbak. Arene jenengan sabar, mongko tetep manggen wonten mriki. Ngoten nggih, Mbak? Nggih. Niku ditekoni bapake. Bu, sampai mau ngaji sampai bengi iki mah apa to ngaji karo Bapak? Jarene Bapak, jarene Pak, kon nguat. Nih, sing tok iki sing mlebu. Saka-saka mlebu kabeh ya, Mbak. Dikuatne apane to, Bu? Dikuatne atine, dikuatne imane, Pak. Wis ora apa-apa ning sawah dilakoni, penting iku rezekine ingkang halal sing sabar. Maca cek terus kena kedoan mulih panasen. Gak sabar. Wis enggak panas bengi ya, Mbak. Nggih to. Lah ngalami napa sabar. Alhamdulillah. Inna Allah ma'as sabirin. Kita niku purun sabar kuat. Allah bersama kita. As-sabru jamil. Sabar niku indah. Indah ki napa? Benjing badene metik. Contohnya ngeten. Jenengan ulun jagung nggih, Mbak. Riyen sora ta? Sabar nggih. Lah sakniki ampun panen. Berarti alhamdulillah. Mau disate, Mbak? Derek, jadi PT. Alhamdulillah. Dan itu termasuk indah. Metek kok, Mbak? Nggih, lah ngoten niku nek kita sabar, insyaallah badhe napa akan memate ya hasilnya. Sabar niku nggih mboten cukup 1-2 kali, tapi tetap bertahan sampai benar-benar diridhoi dening Gusti Allah. Ngoten lho. Contohnya sahabat sing sabar niku sabar niku kan artinya dikuat-kuatnya ya, Mbak. Nah, niku sahabat Ibnu Mas'ud niku terkenal apa sabar dan bersyukur walaupun anake sedo, nggih tetap bersyukur alhamdulillah. Anake loro, nanti kula sering cerita nggih. Cah loro cek lucu-lucune kok mati. Nggih to, lah duwe wedhus siji digeleh langsung ngundang Rasulullah, ngundang sahabat itu sampai jumlah tiangnya gitu diundang terus digeleh. Terus maten-maten Rasul datang, sahabat Ibnu Mas'ud, biasanya ngaku rene, anakmu loro ki mesti ning pangkonku. Iki kok rene iki nyanyi. Tolong telukan. Sahabat Ibnu Mas'ud bingung. Nek kok matur anakku mati, Rasul mboten semangat maaf ya, Bu. Wong anake mati kok di maem ngoten. Terus nek tak omong sedo, nek tak omong urip, kula ngapusi akhirnya Ibnu Mas'ud matur. Ya kula kesing gluntung ya Rasul. Napa, Mbah? Gluntung iki nggih, gluntung. Turu ya mboten melek nggih, mboten gluntung. Kan mboten ngapusi berarti nggih. Wis teluan Rasul ngoten. Saking taate dumateng Rasul Ibnu Mas'ud wae nggih, anake langsung dibuka selimute. Lah kok jenggelek tangan padahal kan sedo wae nggih. Nah, niku berkat kesabarane Ibnu Mas'ud. Walaupun anake mati tetap sabar, lan tetap sedekah. Nah, terus akhirnya Rasul matur, "Lah ya ngono, anake diceluk rene." Oh nggih, monggo sakniki dahar ya Rasul. Terus ya Rasul nun sewu, niku wae rak piyantone wonten 7. Sakniku kok tinggal 5. Sing kalih wau teng pundi? Ya Ibnu Mas'ud ngerti yo, sing loro wau malaikat. Makane kok suguhi yo ora gelem. Nggih Bu, nggih. Makane wonten tamu kok boten disuguhi, boten turun, iso-iso malah malaikat. Jenengan tak suguhi pura nggih, Pak. Wah, berarti jenengan boten malaikat. Terus niku malaikat siji malaikat Mikail, siji tok malaikat Israil. Mikail iku sing bagi rezeki. Mantap rezekine anake wae wayahe mati, rezekine dibalekne urip. Terus malaikat sing setunggal malaikat Israil sing nyabutnya nyawa. Rezekine wayahe iku mati, nyawane dibalekne
malih. Niku berkah napa sahabat Ibnu Mas'ud ingkang sabar kan tetep pulun bersyukur. Akhire dibalekne dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Pripun saged pamit ya, Mbak? Saya ngajine ben awak kita niku bahagia, terus uripe barokah. Nomor setunggal niku kolban kiron ati niki lho manah niku bersyukur. Alhamdulillah. Lah maknane syukur didamel ibadah. Nek wonten rezeki nggih didamel sedekah. Nek ketemu kancane nggih ingkang sae. Nomor kali lisanan dakiron, lidah mulut ingkang seneng dikir. Padha-padha ngomongi mendingan didamel dikir ingkang sae. Nomor 3 menika babadanan alal balai sabirun. Awak jiwa raga niku nek ngalami suatu sing boten nyenengaken tetep sabar. Insyaallah mengke pikantuk napa kemulyaan. Manungsa teng donya niku mesti wonten ujiane. Nggih to, Mbak nggih? Sedaya tiyang wonten ujiane to? Nah, wonten persoalane, wonten masalah. Lah masalah wong nggih dhewe. Empun diukur kemampuane dening Gusti Allah. A kali B masalah ini boten sami. Semakin tinggi derajat tiyang wonten ngarsane Allah, ujiane nggih saya dhuwur. Lali SMP lho Ibu. Kali lali TK, ujiane sama lho boten? Boten to jenenge dadah alit nggih. Nek TK gambar, nggih to Bu. Nek SMA ngitung matematika. Lho ngoten. Aku lho Mbak nek cek rumah tangga itu ujianku paling enteng. Mbok iso duwe anak di bojo kok saya ruwet. Ngoten nggih Bu. Jadi itu ya saya nemen tak kira nek anakku wis nikah, putuku wis nikah tambah ora enek masalah. Tibane kok tetep wonten masalah. Lah nanti namine ujian. Ngoten nggih. Atus layang-layang niku lho nggih Bu. Wis layang-layang. Layangan apa layangan jenengan ngarani? Layangan niku nek saya dhuwur, angine ya saya gebes. Nggih ta? Jenengan tingali. Kok nek angine saya gebes, layangane ya saya dhuwur. Maksudnya napa? Wong ki nek tingkat derajate saya dhuwur, imane dhuwur, kemampuane nggih saya munggah sae, ujiane ya saya ujian ekonomi. Nggih ta? Ujian suami. Bapake kaya rewel nggih, sik enom ki kaya mesra, nggo tuwek kok anggo klambi iki gak bener. Dimasakne jarene kasinen, ngomong sak ngomong tersinggung. Lho saya nggih, Mbak. Saumpama ngoten nggih. Lah niku namine nggih ujian. Anak putu njaluk duit, putu njaluk saiki njaluk maneh. Terus tangga ya usilae. Ngono nggih, Mbak nggih. Bu, kerjaan ya enek masalah. Dodol yo kok yo nang sewu enek sing iri, gak seneng. Nah, macam-macam napa persoalan. Lah niku sedaya namine ujian. Tujuane tiyang diuji dening Gusti Allah untuk ningkatne derajat iman kita ben kuat. Dan lagi ben boten sampai putus asa. Nek imane kuat, benjing balik malih teng surga. Alhamdulillah. Sampun ngoten nggih, Mbak, saged dipahami nggih. Nek berngajine tambah semangat to, ibadah semangat. Terus apa niku bergaul dalam rumah tangga nggih semangat. Alhamdulillah. Ngoten monggo kita tutup dengan doa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma tawil a'marana wa shfi ajsadana. Ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat ya Allah. Wa shfi ajsadana ya Allah,
sehatkan lahir batin kami ya Allah. Wasabit imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wawasik arzakona ya Allah, lapangkan luaskan rezeki kami. Ilal qarib-qaribna terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa syari'atina terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Waqtika wa isana fid dini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak, makaten ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi diridhoi dening Allah, diiringi dengan hidayah ya Allah, wonten guna lan manfaatipun. Mugi-mugi kita saged pinanggih malih, saged belajar sesarengan malih, wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.